lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli. Mbah Kipli salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Sidoasih. Pimpinanipun Bapak Mintarno, pewaris saking Mbah Jajo Suwargi. Nggih, saderengipun kula ngaturaken sugeng rawuh kagem Mbak Dewi, keponakane Mbah Jajo niku nggih. Matur suwun sanget. Nggih, kula teng mriki mboten piyambakan. Kula nggih gadhahi rencang menika putu kula si Bodong kalian rencang kula Mbak Ronggo. Nembe do saling kersane persiapan riyin kula niki tak matur napa ta napa ngoten. Nggih langkung-langkung kagem Mbak Suntani kula sak kanca rombongan nyuwun pangestunipun mugi diparingi sami laresipun sami-sami wonten ing dunia hiburan khususipun kesenian Jawi menika Barongan ingkang gadhahi panca tunggal Jaya Taporeng Moreng. Wah, panca tunggal Jaya kira Panca tunggal among tani nggih. Nggih mugi sami laris. Kula mriki nyuwun pangestunipun pangapunten sanget ngaten nggih Mbah Suntani nggih. Wis ora usah suwe-suwe reng apa reng dong. Ayo metu dong yo. Ayo dong. Wingi mulang ada diajar. Iya dong, ngomong apa dong kurang banter yang mengamu dong. Alah, untukmu dengan si tayo nanti dong. Ayo mulane. Jadi uangku juga aja joget, aja petakilan, aja keluyuran. Jadi malu, Mbak. Alah. Malu ya malu tapi untune rasa tutupi to dong. Aku malu karo ciwi-ciwi gak ngerti kok. Ciwi-ciwi sing sebelah ndi sing mage malu. Kadane tak grumul, Mbak. Ya parani wani ora. Yo. Alah. Sing ndi ambune pucuk. Ya ya pancas mulai dari kota. Kemarin bisa.
Tapi kasih godong, kalian kan kasih barang gue, kasih guntingan gue. Ini kita kabupaten kayak main ganti dong. Ini main kebetulan bakwan. Batrik ngono dong, lah kebetulan. Ini katanya dirani apa yang saya orang pantes. Kali bapak saya kasih mabur. Ya, awakmu tim Romo Haji Edi mboten dong. Rono nyerao sowan kali Bapak Haji Edi. Putrane iku gandrung banget karo awakmu lho dong. Kae ngisor pelem tang ngisor apa kae? Aku OTW bisa lah. Bahasamu rasa gaul jae. Layu lah. Lah itu rasa ngebet dong cuma tintang hijau-hijau apa kayak itu gayamu nibo Aku jalan sama kan bisa tak? ya enak kowe lah dong ketiparo karo aku loh ya kuwi gandrung karo awakmu dong gara awake dhewe pentas ditakoni nganggo bodong apa ora Terima kasih Bapak Edi. Serasa suwe-suwe wektune ya selantek barang kok gak metu dong ayo ditaboki dong aku ya apik aja ora kaya joget kamu angger eka juga niku ya pargoe pilu barang ya ora muni dong cuma sampe diglek gak sida dong juga niku pargoe ngene iki lho dong tak warai dong tak pargoe dhisik dong yo ngono lho dong joget iku pargoe karo gili lho enak ora mampir dak Iki ame joget aku iku aku joget aku jogetan kadok. Joget mangger bengke kapeng kae cek tak ro joget kamu dong baca joget dong juga jangan pakai apa kayaknya obat dong iya cara asal loyang melayu mulai dikit kenapa nih iya kan dia Aku mesti aku tak jadi tapi api kok. ciwi-ciwi kok terus awet wingi mulai sing mau golek ya ciwi-ciwi
Ya barangko nyedak ninggone Bapak Haji Edi putrane Laro Genah kaya apa barange barangko iki ya tak karo joget ya. Burine wong adus es, burine bakal es. Larmu burine bakal es kuwi lho. Malas para pasobek kowe disawar aso jiko. Lah rasakno. Lah, nemen juga be apa aja. Lah iya. Oh, cuti Syamsu pokoke. Matur suwun, matur suwun. Barang kok gede-gede kamu isu bener. Aku mau untuk Syamsu. Wah. Aku tak masuk tak balik karo juga aku matur suwun Bang Haji Edi ayo. Yang nyempelak para munak kono wae dong aware-aware. Belak ciwi-ciwi ya ono ya ini. Belak ciwi sama sakit. Oh iya. Nah, sing biwang aja tak ro. Orang ngoseng ganteng. Tuh. Bukan ada di kota ya jadi. Jadi malu. Kono sing kemane jero pangku barang kowe do. Rasanya kayak sepriben ya. Lah. Aduh, ajare kore. Tidak segitu rasanya lu nggak tukau. Ayo dong, kembali dong rasa suwe-suwe waktune ya berdua. Apa terus papat biasanya orang nganggo awak dhewe saiki nganggo awak dhewe. Iki abote karo putrane bapak saiki tak promo barang ya dong. Kumpul ketemu bola-bola goreng. Kangge bapak ibu sedaya khususipun cukup goreng. Ingkang badhe ngesakaken hiburan. Kula rasa kanca rombongan nggih menika bareng sugate boten usah tepi-tepi tanggane dhewe nggih wonten nggih menika saking Buntu Sidoarjo. Ate iku ponane Mbak Jaja Suwargi dong. Aku numpak sepriben nae, Mbak. Ora usah numpak sepriben wae wis dong yo, ora usah suwe-suwe wis dalem pangestu karo Mbak Dwi. Ayo do bali dhisik yo dong yo.
bukaan kalau menang rawa buka yang monitor loh. Iya kandani kak. Jam lebu terus dibuka lah menang. Udah urung mau buka ya monitor terus. Iya kandani kak. Sangat lebar-lebar pokoknya.